Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sengyaring protamu sesepuh jelasan bini sepuh ingin pono ing pamawas lebeng pitutul kurikatan sakala bukteni. Para kembar saha kanthi praja pamangku kasatriya menegari tlatah sedya kriya tempuran Raja Lor Ngadireja Wonogiri ingkang kinurmatan. Para taruna muda sujala karang taruna krahen kandhal kita sanggururi kabudayan Jawi nyortos nandi. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah wa ba'du. Wonten kalenggahan siang kalundangan menika dalam sakonco sing paguyuban sampura sarisan suki injil sang kelatan watu leter Giriwarna Girimarta Wonogiri ingkang dipun pangrasani panjenenganipun Ibu Sukiati. Alhamdulillah kalenggahan siang menika maraksa tinimbalan dawuh keluarga kagem panjenenganipun Bapak Sunarto Ibu Sarwini mapan wontenipun Jidha Kriya tempuran mriki siang kalenggahan Bapak Sunarto Sagotra wontenaken tasakuran wali matur resmi Sudha Kang Putri Roneyu Dewi Nur Intan sarjana pendidikan ingkang sampun badhe jinatuh krama dhaoh Kang Mas Bagus Dwiki Satria Wicaksana putra panjenenganipun Bapak Suratno Ibu Siti Suliva sakelatan Rombol Kulon Jatipuro Karanganyar. Dari muji donga mugi temanten kekalih anggenipun lumban wonten bebrayan agung tansah pangjara haji lunjeng wonten alang satunggal menapa lan kinundang. Temanten kekalih asalipun jejodohan dados keluarga ingkang ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah wal barokah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pertama siang kalenggahan kanca-kanca sansugi kanthi Sorowati cacah 3 kula tepaken sunggal mongko sawiji pita serati kopi saking Leladan Mojo Gedang Karanganyar sumenipun Mbak Leli Yana Ngadiman ipake tadi kalajengaken saking Leladan Toyo Tung kira nek sinyal lemah belas Siti Samba lan ingkang wekasan juragan putri ibu kita Ibu Rita Sukiyati watu letter punya ini sama kita paduka gambak yang tobako kidola saking Brujatyoso Karanganyar. Pertama saya terus kisah-kisah lenggahan Luculan pasukan yang sampun kantor konco-konco pramus butuh luculan bincang teman konco Sansuki campur sari Marsuti Indai Budoyo Karono Luhuri Budoyo Dadiyo ukuraning jiwa Jawi Dun
Is it your mind? Is it your mind? Is it your Suki Sampur Sari. Terus pun